nganggone kamar mandi nih. Tuh. Kita tengene wis kan. Wis ini nggih duduk, screenshot ready, shower ready. Lho, PVC-an. Nah, saiki langsung munggah nang iku mau rek, nang balkone mau ya. Nah, iki nang ngene tangga iki yo. Nah, iki tanggoe nggih wis ngene yo. Nah, saiki langsung munggah rene. Nah, sik santai ya, kubu-kubu golek HP yo. Nah, iki nang gone iso ge ngon tempat nyantai, nyuri utawa usumi arek jaman saiki kopak yo. Ah, tangi turu langsung ngopi nang kene lho, delok pemandangan apik ngene yo. Ah, iki mangko omane. Ukurane 5,5 kali 12 harga 350 juta. Untuk 10 lokasi, bahan wis, break amat, kan kaya. Wis ngene kasih, belum lenggo. Kan cuma sulambun apik, cemprwentel.